tadi malam. Setengah 12. Kegiatanku hari ini adalah tadi bangun jam 8, lalu aku menyefriskan motorku yang sudah sampai peringatan oil charging. Terus nyantek rem iki dinyeneknoi gak ngerem ya. Jadi nge-servis no motor, terus tapi aslinya jene versi jene itu diumbahno, tapi diumbahno aku sempet karena ini tadi langsung dadak apa marani adik karena aku udah janji dan saya goblok itu terus yang goblok piye? Stres jane. Kucing telu. Jadi apa jenenge aku udah janji mbak adik di bengi kan, di bengi kan tak turokno kan, walah gunah banget turune wis karek tak selendang terus mari ngono tak omongi adik bobok tante adik bobok tante memang sampai pulang besok adik dijemputnya tante nek tante Wawa wis pulang sekolah ya langsung sentuh ngono guys terus mari ngono langsung angop langsung set turu wis ngono tok Nek berapa iki? wis tidak ada drama lagi ngek sing kayak langsung tek pokoknya setiap tak turun mesti ngono karena tak omongi sih kayak tapi gak selalu tak janjini guys kayak misalnya adek bubuk ya aku yang ngomong ngono nggak boleh rewel nggak boleh apa jenenge begadang oke ini bubuk sama tante bubuk terus ya nanti nggak boleh apa jenenge apa sih gak boleh begadang ya gak boleh ngajak mama begadang ya aku yang ngomong ngono iya buta kowe ngarepku memang mendek aku mau klakson. Ya Allah nek wong iki. Nah, begini apa jenenge? Apa nek arane iki kita mau manani tapi akhirnya mau karena kita juga wis telepon. Ya untung telepon ya. Mbak ning di ternyata Mbak Indah ning kene dokter gigi. Terus ngomong, "Kowe di sisa naik apa jenenge? Adik jak ben Sri Kutel ben ndang iso ngonten, ben gak ngenteni aku suwe." Oke, aku ngomong ngono. Oke baik, kita langsung kita mau OTW ke sana dan gimana sini kene sana gak gue tahu. Kira rencana sarapan. Iya. Bener Tapi iki. tuh masih bunda ternyata sekolah. Jadi ya wes lah ya. Oke Pak, Oke baik. Nah, aku kalau wong sing ngono kuwi timbang sing petentang-petenteng wis serah nek dene nyabrang wis mobilnya wis cedak dene malah koyo fashion show ya. Malah koyo ting kayak seakan-akan gitu dia gak akan ketabrak dan dia nyantai banget. Kowe guriku tak jarak. Iya loro-loro ya. Dan dia tambah mangkel. Panas kuwi. Barokah lho pada tulisannya. Masya Allah tabarakallah. Nanti kita juga baru pulang sekolah guys dan kita ngajak internet halo. Gini menuju gue dokter gigi Mbak Indah guys. Dokter gigi Mbak Indah itu padangan nggak cepu karena ini dokter gigi nih. Tapi pas nikahnya ini Mbak Indah responnya kurang bagus jadi Mbak Indah gue sih first respon ataupun respon cepat untuk kan wong kan anu koyo penak-penakan ngono ku yo guys punya selera lah seperti itu. Ya wes guys ini kita OTW dulu nanti harus beneran adik nanti gue posting lagi bye bye. Allah. Adik ikut siapa itu? Di bangku siapa itu? Udah punya adik di rumah nih dolanan iki. Ibu wis ning fase iki tokin gue. Adik udah punya di rumah. Enggak usah ya. Adik udah punya. Di rumah adik udah punya adik. Itu loh mama. Mbak. Anam jadulanan. Dulu. Dene jadulanan. Dene wis mudeng. Sumpah. Dulu aku video nih. Itu lo mainan ada di duting. Dia nih roh nek bakal mainan. Ya kowe. Mau lihat. Halo wes di rumah udah punya banyak kok. Besok ya. Iya wes besok ya. Dulu ya. Yuk mulai yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allahumma ya wa bismika. Amin. Berapa menit kira-kira? Ini bakal tak roll loh guys yo. Jadi masih liar-liar.
Niki aku menai. Bubuk dulu, habis itu main ya. Oke? Tuh kan harus dipuncak dulu ya. Jadi bubuk ya. Iya. Sini niki wis ngantuk berat, guys. Iki ketoknya perlu deneh gak sih? Kita lihat ya. Nek niki nek koyo ijek awor wong ngono kuwi, nek mau turu. Soale iki nek beranggapan nek cek duwe kanca cek nek kanca dolanane, nek bakal dolanan. Nek nek karek wong loro ngono kuwi nek langsung teksek mbak Repa ngono kuwi dijak rodok rono sih apa piye ben rodok hening ngono kuwi. Aduh. Kok keselak itu kudu beda tak man. Masya Allah. Wes ki ku sedelokne wis turu guys, ora mono ngenteni 2 menit ae wis turu. Cara mono ki ndekne wis liar-liar mangki kan anu yo tak jak ndelok. Kan nek bocah nyetel mercone ngene terus tak jak ndelok. Tak kira ki nek bakal kaget. Wis tak tutupi sik kupinge. Terus dia malah tepuk tangan. Terus tapi kan gak oleh guys, cara mono kesuwen ngrungokno ngono kuwi. Terus mang akhirnya tak sak mlebu, terus bocah mire mang sing nyetel mercon mbok mercone entek po piye yo terus bire. Terus yo wis terus dekne apa mripate wis ngayah ya terus ngantuk bubuk ya ambil selendang. Oke, mau dekne ngono terus sampai Mbak Repa iki. Iki cuacane panas. Ben yop sebelah kono. Panas. Tak aku sendal jagai. Ben. Wis turu guys kuwi ketok ya. Wis yo guys yo engko bakal tak lanjut lagi. Wis turu. Kamu turu apa? Kurang. Enak sisinya aku enggak sih? Enak mirip-mirip aku enggak sih? Enggak. Kupingnya lucu banget sumpah. Soalnya disape kerja sama nembi aku yo. Iki Yo, aku menjadi baby sister. Yo bayaran. asli nek turu lucu cah. 5 juta ya saulan. Lele, aja ngono. Sertifikat ijo ae saulan. Lucu banget. Jadi tengik. Apa ini langsung mangkat ke mabutang itu ya. Tapi tenan mbak, mbok sampai iki kudu berperan iki. Kayak ning buku keluarga ngono kuwi berjasa. Nyapi gimana? Bayangin tau. Lucu banget ya Allah, lucu banget. Aku kudu batuk. Oke guys, lanjut ya. Aku mengingok di depan soalnya ya kurang ya durasine. Jadi ning kene mama berkegiatan membuat jangan untuk ayi, jangan bening. Ki apa Ima? Jahis, laos. Jangan apa? Jangan asem. Aku dikon jajal, soalnya kan aku masih berhalangan toh guys. Bismillah. Kita coba ya seruput. Wis mah. Nek mama iki sedang endi mama? Mah? Endi ya? Kalian sudah tahu kan ini apa? Pastilah kalian sudah tahu ya. Kita di beber sih kok ini. Tebak guys iki apa? Wis enak.
Mama hari ini puasa, sedangkan aku belum ya. Kan mama sing tok. Kowe tak kayak pertanyaan ya kowe cah loro. Ayo, nunggu kene jajal. Aku kok pengen nakoki kowe, kowe. Mbok yo siji-siji ya kursine. Kono ya. Sweet. Yo kene yo, kono yo, kono. Aku kan iki kurang 10 menit ya. Kowe tak takoki kowe cepet-cepetan jawab. Engko sing ya, aku tak sangoni 10.000. Iya, cepet-cepetan tapi. Iya, pertanyaan. Cepet-cepetan ya. Sing menang untuk duit. Duit ning nguri tapi engko tak coba. Pertanyaannya piro, Mah? Kayak piro? 5. Emak, 10 per pertanyaan 1.000. Ya ora apa-apa kok. Ya wes ya. Engko pokman ya. Tak jupukno dhuwit engko. Nggo sangu sesuk tapi nggo nabung piring kowe kan poso. Dadi ning sekolahan lek gak jajan Ning sekolahan nek sing dodolan jajan ora? Dolanan tok Dadi nggo nabung, aja nggo tuku dolanan kabeh ya, kowe dirungokno. Ya. Pertanyaan nomor 1, dirungokno. Dirungokno ya. Apa alat pernafasan manusia? Oksigen. Alat pernafasan. Paru. Oke, didoi mama. Didoi mama ya. Oke. Oh, urung. Ya wes, tambah-tambahan ya. Apa emang? Dene tekan dia. Aku tambah-tambahin iso. Ya, tambah-tambahan sih ya. 10 ditambah 11. 21. Ya. Untuk poin siji. Rene mah melok rene omah kayak. Iya. Kayak pertanyaan apa nih ya? Aku ki bingung guys yang asli. 13 tambah 13. 26. Yo nah, ayo ya. Ayo ya. Saya guys aku tak golek referensi apa? Pertanyaan ya. Aku soalnya ya otakku komet iki. Lawan kata panas. Adam. Bahasa Indonesia. Dingin. Siapa sih? Kowe mang munine apa dingin sapa? Dingin. Ya. 21 berarti ya. Terus lawan kata panjang. Pendek. Siapa sih? Aku kan. Iya. Hitung ya, kowe ambek ngitung poin 6. 31 ya. Terus kamu mempunyai uang 5.000. Mbok go jajan mainan 1.500, terus mbok go jajanan 2.500. Sisa uangmu piro? 1.500. 500. Piro? Habis. Iya. Ya bener. 1.000 kan uangnya 5.000 yo. Terus kalonge sing gede ya bingung. Dah ya 1.500 sampai 2.000. Aku lali mah. Nah, bener. 1.000. 32. Wes. Lanjut nih. Lawan kata kanan. Kiri. Bareng. Podo-podo. Ya, telur papat. Terus 14 tambah 16. 14 tambah 16. 24. Salah. Mama langsung jawab. Nah, 22 tambah 22. 44. Yo. 38 tambah 12. 59. Salah. 48. 38 tambah 12. 50. Ya bener ya. Nah, Piro apa ini yo? telur papat. 3 Apa nih mah? Pertanyaannya aku raro pertanyaan cah kelas loro.
Iki wis anu Mas Coromono. Apa ya? Sik guys, tak golek referensi neh. Wes guys, sik ah. Yo yo. Dia paling benar sih pilih gitu. Aku nih, Kak. Siapa? Aku. Siapa? Susi Sitiawati. Ya mang jawabnya Susi Setiawati. Iki Jadi Susi milik Kiki. Ora, kowe kan Peta. salah. Aku wis apa utekku buntu guys kene pertanyaan. Empat, jadi tahu. Empat. Namanya Yoyo siapa? Kalau misalnya dia ada nih. Namanya Yoyo. Yoyo siapa? Iya. Korelis. Dia tahu lah di Robin. Udah sini dia kali itu bisa deh. Bener. Empat. Jenenge Yaya saiki. Namanya. Indonesia ada nih. Iya mah. 55. Namanya Mbak Repa. Nah, yo kowe. Ora nama panjange. Panjangnya. Darah. Dimas Ayu. Dimas Ayu. Lena. Lina. Pra. Pragos. Yo. Dia memang pantas disebut bagus dia kayak cowok. Pra. Mes. Gos. Ti. Ramesti dieling-eling kuwi ya. Namanya Masal. Anak Muhammad Iqbal Abi bahasa babi. Tiga tiga. Aja kuwi ya. Muhammad Iqbal Abi bahasa babi. Bahasa bibi. Mau aku nek ngono. Aja Siapa? kuwi ya. Muhammad Muhammad Iqbal Bayi bahasa babi. Al Abiyi. Bahasa babi. Aku tambah bahasa babi bareng. Sapa lah jenenge iki? Muhammad Iqbal Al Abiyi. Muhammad Iqbal Al Abi. Al Abi. Al Enek kutip ning dhuwur. Al Abi. Al Abi. Al Abi. Al Abi. Nganggo yi. Yi. Iya. Ya Allah. Anu ya. Apa jenenge Islamik ya iki enek Miftahule. Terus iki Khairunisa. Al Abi. Lah nek sing Dimas Ayu Revalina Pramesti kaya Iku anake ning rap. heeh. Iya, anu. Keturunan ning rap. Heeh. Wis guys ya. Angger ning ratan. Iya. Yo debu yo, awan-awan yo. Jadi ki mang Kinara kan bobok ya, terus iki kurang 10 menit. Jadi aku mrene ngekeki pertanyaan malah aku komet dhewe iki ya. Nyi. Aku teh bingung dhewe ya. Nama-nama panjang aja, Ma. Kayak ini mah, kok mango, kok soal pertanyaan mango. Jika kamu mempunyai ngene. Wes. Yo, ajur ah, ajur. 2 kali 3. Mama, 2 kali 3 12. 2 kali 3. 6. Ya. Ayo ya. Ya, 4 tambah 4 ya. 8. Ya kok sing ditakoki kok 16. ditambah. Ditambah ra dikali. Ya dikali 16. Sing Iya, 8. Kuwi kenapa tutupan? Sumu ya aja. Kowe gak turu ya mene emange. Mau turu kowe. Saiki nek Siapa nama kakak Upin Ipin? Karos. Nama neneke? Opa. Apalah? Ya Allah. Sing Mango, pertanyaan Mang tak baleni ya. Alat pernapasan manusia. Mang wis dindani Mama. apa? Iki ben kowe eling. Oksigen. Salah. Oksigen Sing jare Mama, Namanya Mang. apa tadi? Iku alat bantu. Depannya P. Pernapasan Iya. Ora, apa? tinggi. Pa. Paru-paru. Nah, yo nek ikan. Kan. Ikan. Insan. Ikan berenang menggunakan Air. Tangan. ndak duwe tangan. Sirip. Sirip ikan. Yenene kuwi jenenge sirip, ekor. Nek manusia berenang menggunakan Tangan. Tangan.
Tangan dan kaki. Iya nek. Lambungnya. Kowe kenapa iki gak turu ya mene? Hah? Saiki angger turu awan apa bengi ra turu, angger ya mene gak turu, begine iso turu gasi. Iya sih. Kan baterainya kan bete. Iya. Iki apakah kalian sudah tahu ini apa? Salju. Di beber seperti ini wis pokoknya tadi ayo guys yo konten engko memasak ini walah dinanti ae kriwehane yo sing masak apa deh sing masak mama ambek bunda riwehnya ngeriweh banget wes guys yo saku yo wes yo guys yo segitu dulu konten kali ini terima kasih sing wis nonton doa terbaik untuk panjenengan semuanya piye kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.